Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang sedaya. Awak dhewe saking kelas 11 TL 1 badhe ngaturaken tuladha tentang nganggo basa. Nganggo basa wonten papat. Yang pertama ngoko lugu, sing kekalih ngoko inggil apa ngoko halus, sing ketiga krama lugu, sing kepapat krama inggil. Sederengipun kula Azuda Firman Ardiansyah saking kelas 11 TL 1. Kula Rafid Mardika. Kula Kuisyal Halayu Hendra Sadi. Kula Rahmatul Aziza. Kula Muhammad Arthur Sundar Pratama. Krama lugu sampean sampun nedha dereng? Krama inggil jenengan sampun dahar dereng? Kowe arep menyang ngendi? Ngoko halus, kowe badhe menyang mudi? Suwun sampun nonton menawi wonten luput. Kita nyuwun pangapunten dengan sangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.